Ladala apa maning iki sing bakal metu sing kerobongan Rin sing nabuhe ang Juli sing sawere miminya Juli karo anak bangga anaknya sing mekayam boke sing sawer. Jangan lepas pandangan Anda dari kerobongan apakah yang akan keluar. Ayo mangga ibu mangga bapak pada nyawer di sintren. Jihan muda matur kesuwun.